ya kuwi siswa ning Begawan Durna. Wujud buta kang aran Gora Tahuna. Gora Tahuna ingkang wis semaga bakal gawe pati ning wong atange para Pandhawa. Ora mung para Pandhawa ingkang bakal dikrenak pati dening siswa ning Begawan Durna sing aran Gora Tahuna. Ingkang wis ketapake wadya balane. Nadyan para putra Pandhawa uga semono uga ngger bakal dikrenak dicongko patine dening siswa ning Begawan Durna. Gora Tahuna srayaning wakdi Ngastina, Dik. Yo, ngono Antasena, wis. Nek ngono cetha. Iki langing para Pandhawa mesti ana gandeng jenenge karo siswaning Begawan Durna sing jeneng Gora Tahuna, Kang. Ora usah dadak wedi. Lan aja wedi kangelan dina iki, Mak Cilik Sejati Kang Anturja, aku metuke marang si Gora Tahuna. Yen pancen bener ngendikane Kanjeng Wa Mandura, Kanjeng Wa Baladewa, yen Gora Tahuna bakal gawe pati ning para Pandhawa lan ngrenah marang pati ning para putra Pandhawa kuwi, Kang. Iki dadi kewajibaning nom-noman negara Ngamarta. Iya, Dimas. Nah, iki lho mekaten Kanjeng Wa Prabu kula ngaturaken panuwun. Kanjeng Wa Prabu kula aturi ngaso sawetawis taun sakwadya bola kula ing badhe mapakaken. Kakang ana manjupuk tegake lakune anak-anak Pandhawa nggih ngislaken dawuh. Ndak sangune puja sesanti muga-muga lebda ing karya lanang juritmu Garut Kotoran kabeh anak-anak. Sampai
Madung dawu sinuwun Gusti kula Prabu Gara Tahono samangke ngawe sanganing kula nggawa kirata diweji kula cemadung dawu inggih diweji kula cemadung dawu diweji kula cemadung dawu kula cemadung dawu yo kabeh ora tak wiji mboko siji dina samengko Gunggu Suwito marang Begawan Durna jebul abot rerubo ingkang kudu tak sandhang nderekake sawaning Begawan Durna Nenegara Ngastina jebul aku kudu sinampiran pagaryan mateni Pandhawa mejahi para Pandhawa ya pancen mengkono rawane klebu lancur lancur Pandhawa kudu disirnakake. Mula wektu dina iki kowe aja mbok kendhone nggonmu dandan nanging malah kepara kenceng ana. Para wadya bala segelar papan aja nganti ana ingkang jejer. Waton lanang nyekel gegaman siagakno wadya bala buta patang penancat sak panekare wisan bojone ingkeri ngendi ketemu anak Pandhawa lan Pandhawane. Ora usah dadak sangga runggilan walang ati. Sopo iso ngaturke kewandaning Pandhawa lan anak Pandhawa gedhe ganjaraning saka Gara Tahono. Wala ta. Menawi tetelo mekaten lajeng pangkating para wadya bala benjang menapa. Sambung obor celok lintang mangkato dina iki. Nur iki ngestaken dawuhe kanca dawek-dawek. Mangkat dina iki Kretna wadya bala buta lan para wadya bala berkasaan jim setan mriprayangan. Mersakake ndak ping ditumpuk ana ngisor kala-kala ditokke. Oh nggih, ngestaken dawuh. Oh!
Selamat datang. Thank you.
pakan aku iwak mentah mateng gelem mentah gelem iya cah cah mangkat istoki cawe sing marahi ndase gede ya nek ora disengko ora metu ayo ayo do mangkat cah ayo do mateni Pandhawa ya mateni Pandhawa Pak Yai ramane sing apik kendange cai peng kuwi muni mati ayo do nembang sindene ora kok mati mateni hi kang ruo ban kala kang ilani cici tadi demit kok ngerekasa iwi ayo jadu mangkat ya sewengi nyambut gawe ne meng guyu tok. Anggap gelem ora. Ora gelem. Mbok sekali-sekali. Halo, kae digeguyu kae. Ya ben kae jane ping arep ngesir aku ora kelakono, Mas. Sekali-sekali nderek ya, Mas. Nderek nanti. Mas nek tindak. Nderek. Mas aku nderek. Ora sok diubah-ubahke ngono kuwi. Kuwi nek omong nek tok ubah-ubahke ngono kuwi iki. Iki piye coba ya? Ya wis biasa iki. Koyo wis ora kurang nggon kula lanang. Nek ora melu aku ki nang omah kesepian ora ana kancane. Hop. Ora ubah-ubah. Kaya ngono kuwi. Mas. Ora. Mas. Tak mangkat sik. Mas. Ora. Mas, melu to. Melu ora. Ya wis yo ra sida lunga. Kene iki anake ra sida lunga. Oh lunga. Ora arep kenggo. Mas, ora. Mas, ora.
Ya weh tak tawake lho. Hus. Diskon, diskon. Ditawak. Ah, pocongan. Piye to kae iki? Padha-padha le pocongan kok wedi. Pocongane. Halo, kae sing nyogok ibokong wis dhisik. Berarti aman ya, Pak? Aman. Ora ana sing nyogok bokong ewake dhewe. Ora ana. Tur dasare bokong wis rusak. Wis ora kena digunakke. Asik. Aman. Aman asik. Asik aman, Pak. Heeh. Besok dhisik. Keri wae ya, Pak. Ya, ya. Aku mbiyen mati, matine kena penyakit. Dadi nek pipis panas. Dewa Narapati Dwinares Swara Kresna Kalangkung Tresnanira marang Japanon Ong marang Japanon Cinawi niatku prapta nang negara Ngastina mau ngemban dawuh timbaling Prabu Duryudana. Lah kok ora kanyono-nyono malah diajak ngrembug patine para Pandhawa. Waduh. Niatku mung kepengin tutur-tutur karo Yai Prabu Duryudana aja nganti kesluruh daran sing kleru. Lah kok ana siswaning Begawan Durna ingkang ngetokake marang kesaguhane bakal mati ning marang para Pandhawa. Gawe cintrakane anak-anak Pandhawa. Yo, Baladewa ora bakal mangku asta wis lumung ngentasi perkara. Perkara kita kandha karo para Pandhawa mbuh dadine parang. Kandha ingkang Yeah.
jerah ingkang wis pitulung kasiring samirana mri sekar kong kong ngas kandanyo naning diyong om om amit pasang kalimat tabi tina-bina ini lho duni dimawain tawang tuwang ngir ingin woing kendali soto sajak semu kaget rausing manaipun ingin wo kalau ingin sekawit ku lho badi caos bulu bekti tuin gelondong pengarang-arang datang pun dan ku lho polo Pandowo bagi wonten tampal wates negari Ngamarta lakuk meniko polo putro Pandowo sami pacak baris teko mboten sami sowan ngersani pepundhen Pandhawa menika wonten surau singkang kados pundi nggir Siwanoman wonten timbalan apa Siwanomar ora kula pawarto adol pamireng bab menapa wis ana sak sondre tung lungganing go dina samengko iki para Pandhawa murca saka negara Ngamarta monggo ora ana babane ingkang mengondhing ing semende banun kang tinumpuk mula Gatotkaca mung ngrundani negara Ngamarta aja nganti ana dom sumur ping banyu sarta aja nganti ana marujul saka selaslaning garu ingkang bakal gawe kapitunaning negara Ngamarta lan gawe rusak kahanan negara Ngamarta wila dalah sampun setunggal candra tanglungan ing dinten Pandhawa murca saking negari Ngamarta ya pancen bener mengkono Siwanoman malah tekane Siwa Anoman iki tumrap aku dadi trontong-trontong kepadang. Dripun kados pundi? Siwa Mayangara kuwi Brahmana. Mongle dadi pendhita ora mung setahun rong taun, wis suwe. Siwa Anoman kuwi nggone madeg Brahmana ing Kendali Sada. Yen pendhita kuwi panggraitane. Lah saiki ngene wae po. Gandeng iki para putra padha bingung Pandhawa murca ninggal negara. Mongko ora ana ingkang mangerteni lenggahing para Pandhawa. Mula babakan para Pandhawa iki tak pasrahke marang Siwanoman. Lho, tegesipun mangsa bara nggone kupaya menyang dilenggahing para Pandhawa. Upama Pandhawa kuwi isih sugeng lenggahe saiki nanti nanging yen wis ora ana kersaning Gusti. Papaning Pandhawa mapan menyang endi? Mengko para putra ingkang bakal ngrukti kelawan para Pandhawa. Upama wis ora ana, ya upama lho. Lha yen isih ana syukur mangayuh bagya sekerti jumurung. Iyan isih ana syukur mangayu bagya sekti jumurung ning Siwanoman tak supun nuduhake menyang endi lenggahe nek sampeyan isa nuduhake tegese sampeyan pantes tinuwa tuwa pantes tinuwi-tuwi minangka dadi pepundhening para putra Pandhawa yen Siwanoman ora isa nuduhake menyang dununge para Pandhawa pedah apa sampeyan dadi Brahmana ning Kendali Sada gunane apa sampeyan madeg pandhita ning Kundalini Siwa Mayangara rekat lampahing rata tanpa ndara kapteng sukuning arga kong ndun
Bandung Saenggo Praja Pusekan Kang Pratangga. Oh. Dereng ngantos paripun sampeyan Mbah Wacana. Kasaring kemlajan-mlajan sing ketepian nenggih nata Mandura Prabu Baladewa. Mangono bletek-bletek pangudasmane. Lah, iki gak contoh-contoh sampeyan. Dewa Narapati tuwin ares swara Kresna kalangkung tresnanira. Oh, kalangkung tresnanira cinawi. Ngaturaken sembah pangapunten kula kunjuk wuh Prabu Mandura ingkang putra ing pringgotanipun Gatotkaca. Gatotkaca ndak tampa pangestuku tampa nono. Wuh kula ngaturaken sembah pangapunten kula kunjuk wuh Antarja ndak tampa sinuwun bekti kula kunjuk. Kakang Anoman ndak tampa tiba sepadha-padha. Oh Prabu, kula ngaturaken bekti kula kunjuk. Lho, Setyaki barang ih kasigian ya tak tampa. Padhe aku ngaturke bekti katur ya Pakdhe. Anta sira ndak tampa pangestune wong tuwa tanpa ono ndak jake jimat. Apa sebabe Pakdhe kok sumengko kesusu rawuh ana negara Ngamarta. Malah aku tak takon karo Gatotkaca lan para putra kabeh. Ing atase iki dina yen ora kleru dina pasewakan. Lah kok dadi malah para putra ora sowan ngersani kepunden Pandhawa nanging malah pasak baris ning tapel wates negara Ngamarta iki ning apa Gatot. Bagian datus menggawin ingan po menopo po Prabu Mboten midhangetaken pawarto. Lho, kabarowo menawi sampun setunggal condre tanggleng dinten sak mangke meniko para Pandhawa murca Ngamarta. Lho, Pandhawa murca saka Ngamarta? Iki kasinggan mekaten. Lah banjur saiki Pandhawa mapan ana ing ngendi? Menika ingkang dadosaken bingung para putra. Monggo mboten wonten babane ingkang mengohon ingkang semendhe banget. Malah Kanjeng Wuh kendali sodo rawuh wonten ing mriki ugi boten mangertosi wonten pundi lenggahipun para Pandhawa. Mila gandheng kaduku Kanjeng Wuh Prabu rawuh wonten ing papan mriki, wuh kula borongaken bab katentreman negari Ngamarta. Kula borongaken bab Padang lan putripun kawontenipun negari Ngamarta, wuh Prabu Baladewa. Tansah mar pamoring sukma sinukmaya. Sinumaya winaya wing asepi. Oh, Kyai, jagat masaning kubotoro wayah bathara jagat. Gatotkaca wonten timbalan. Kejaba Pandhawa murca setemene praptaning wakmu ing Mandura ning Praja Ngamarta. Ngaturake sawijining pawarta. Pawarta menapa wae? Purhanamu yo ngger. Sabtemene nggonku sowan ana Praja Ngamarta mau sadurunge aku tinimbalan sowan resaning wakmu Duryudana ing Ngastina. Bola-bali anggere aku sowan, bola-bali anggere aku ditimbali ora ana le kejaba mung ngembuk marang patining para Pandhawa. Padha karo nalika dina iki aku sowan sing dirembuk ora ana le kejaba mung cintrakaning para Pandhawa. Mongko wis bola-bali nggonku ngelingake marang Yai Prabu Duryudana. Ngemutake marang Yai Prabu Joko Pitana ewadene ora nate didahar. Malah dina iki sajake Kurawa ngurung jago wiring kuning. Ya kuwi siswaning Begawan Durna.
wujud buta ana. Guru taun ingkang wis semaga bakal gawe pati ning wong atang para Pandhawa. Ora mung para Pandhawa ingkang bakal dikrenak pati dening siswaning Begawan Dura sing aran Guru Tauna. Wadya balane. Nadyan para putra Pandhawa uga semono uga nggir bakal dikrenak dicongko patine dening siswaning Begawan Dura. Jaja muntapir netap duka yayasinipe. Netra kocak ngundar andir. Guru Dahono srayaning wakdi ngestina, Dik. Yo, ngono to sino, wis. Nek ngono cetha. Iki langing para Pandhawa mesti ana gandeng jenenge karo siswaning Begawan Dura sing jeneng Guru Dahono, Kang. Ora usah dadak wedi. Lan aja wedi kangelan dina iki Mak Cilik Setyaki, Siwanoman, Kakang Raja, Kakang Antarja, aku metuke marang si Guru Dahono dikaning Kanjeng Wa Mandura, Kanjeng Wa Baladewa. Yen Guru Dahono bakal gawe pati ning para Pandhawa lan ngrenah marang pati ning para putra Pandhawa, kowe karo aku aja mung meneng wae lho, Kang. Iki dadi kewajibaning nom-noman Negara Ngamarta. Iya, Dimas. Lah jelo mekaten Kanjeng Wa Prabu kula ngaturaken panuwun. Kanjeng Wa Prabu kula aturi ngaso sawetawis lampahing Guru Dahono sak wadya bala kula ing badhe mapakaken. Kakang ana manjaba tegake lakune anak-anak Pandhawa dari ngislahaken dawuh. Ndak sangune puja sesanti muga-muga lebda ing karya lanang juritmu Garut Koto lan kabeh anak-anak Pandhawa. Dari matur sembah nuwun Gusti Prabu. Lamun katututan lamun mangsa prawira tiktaya prawira tiktaya ora ngono magawe gelari rawang wang suwi nggon kula maku katrenjo ana wujuding satriya dedeke ora sepira kanthet ngiyayet mripate manuler geni tumpang ki kuping kiwa tengen. Eh Gus, kowe sapa? Wadya Bala Saka Ndurawati Senopati Ndurawati Raden Setyaki, kowe sapa? Sang Prabu Guru Dahono. Kowe takon karo aku tumenggung Praworo Kendro, tumenggung Praworo Kendro dasar Puranyata. Lonjong betul akumu ngener ana ing Negara Ngamarta duwe wigati apa? Wanter sabdaning sinu Prabu Guru Dahono sapa wae perjurit Guwa Kirata ingkang keduga lan bisa bondo utawa bondo anak-anak Pandhawa gedhene mateni salah sawijining Pandhawa bakal gedhe ganjarane.
Mula ku rasane dadak melu-melu perkara iki wis minggira. Kowe dudu wong Amarta, kowe wong Ndarawati, dudu sanak dudu kadang yen mati melu kelangan ngrasani marang punden kupala Pandhawa. Kena kowe adu arep karo para Pandhawa iso nyempal bawa kiwa tengening Setyaki. Piye? Iso nyempal gak bayu kiwa tengening Setyaki. Ora mingkat sing arep aku tak tebak dadang muni marganing patimu sing ngolena prapting lalis Praworo Indra. Thank you.
wong sisik kuwi sapa? Sumbang Surajiksa, ora nyumbang ora apa-apa. Hei, arep apa? Tugel kulumu karo kaki jajaran. Hei! Wah! Mati kowe. Toto. Sopo Baron Skeber. Ayo. Kukut jagate Pandhawa. Sirnakno Gatotkaca. Ah, lakon mati dening aku, ha. Yo. Yo. Udian. Sena wis apa? Minek. Oh. Perjurit. Menyunet. Menyunet. Yo, kaya makin kenceng manis. Hmm, tutuk kayu nangka regorong nyuta. Menyah nyamu. Ayo, nyo jajalan mati. Botol. Jauh lho mbah. Iya. Inggih kawon. Entahe berjurit kok kaya bubar. Ora karo-karuan ketemu karo sapa. Kulo rasa-rasa sing ki. Sing kurang gawean menyu sinuwun Prabu Guru Tahuna. Ya kok kurang gawean. Ini Pandhawa. Ning nyatane ketemu anak-anak Pandhawa wae bubar ora karo-karuan berjurit. Naminipun Setyaki. Setyaki iki dudu anak Pandhawa. Kuwi wong Darawati. Kuwi adine Pandhawa. Mula nek kowe ngrasani Pandhawa kok karo Setyaki, kowe padha karo Sarahpati. Sebabe wong seneng gelut. Setyaki iki bendina kuwi nek ora njoto sindase wong, kuwi rasane ora marem. Ngaten. Mula tangane cilik ning atose ra jamak. Ora meng tangane, suarane Senjang iki ya atos. Ngungkuli tangane. Inggih. Kula semanggahaken, Mbah. Mundur ana. Inggih. Wah. Mbah, awake sisik. Kuwi anake Werkudara sing mbarep. Jenenge Antarja. Inggih. Piye kowe? Gelut karo Antarja? Inggih.
Kalah to kowe? Kok sampean ngertos? Lah nek ora kalah tenan ora mundur. Mundur ki ya kalah. Inggih. Tangane antep. Kula dicandhak dibanting. Wah. Monggo teng negara kula kula niku jago wiring kuning. Lah rek ning kono, ning kene aja sok pamer. Wong kene iki digdaya digdaya. Pejah kula, Mbah. Ketemu sapa? Tiang dadane murup sak tebok mabur Superman. Dede. Murup to dadane huruf apa-apa? Gambar. Oh, Gatotkaca. Nek huruf S ki Superman. Nek dalang ya bapakku. Malah omong-omong. Mundur anak. Inggih, kula manggaken. Kelang ora ndak kan. Kowe iki ngapa edek muring-muring? Munyana munyana ya. Munyana anane na. Munyana ning. Nggih. Man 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 lalat iling. Suwe-suwe iso migren lho aku. Omongan ra cetha ngeyale ra jamak. Senengane nganggo kaya kirik barang. Ini yang ilmu ini lah. Ngomong tua tempat hubuk merakan. Ngapik deh. Ini lah tempat. Ini lah orang muncul namanya ini. Ya, bisa ngasih ngomong-ngomong murah. Di mas rungok ke kowe. Rana rampungnya. Ken. Coli ken. Kowe armajura. Maju mungsuh prajurit anak-anak Pandhawa. Nenek mundura ngapa kowe malang kerik nang kono? Jagat Dewa Batara. Ya jagat Pangasunggara ya ampun. Prajurit wis mundur kabeh apa, Mbah? Wis. Kowe maju ora? Maju no. Nek maju Pandhawa wani ora? Arep kula bentuke kaya ngeten ning nek wis dadi jiwaning prajurit mundur ajur maju bakal tatu. Dene ngibarate kaya dene wong nyabrang ning kali wis piye padha ndodhok. Kowe brengose ngetapel ya omongane kaya wong wedok ngono. Hormon, Mbah, hormon. Oh. Hormon kula menika. Kula menika dilairaken lanang nanging nyuwun sewu kula menika nek nyawang simbah menika nafsu. Hus. Aku iki wis tuwa kok nafsu dengkulmu mlotot. Golek liyane. Sinten mungsuhe, Mbah? Anak-anak Pandhawa. Nek arep maju-maju. Amo sura merata jaya merata imbang yang padha-padha. Anak-anak Pandhawa. Ayo sawangen sapa sing ketok. Solikin. Nek awan Solikin nek bengi Sunarni. Ora nyilih jenenge wong. Mboten apa-apa, Mbah. Mboten apa-apa dasare ya. Kula niku nek ning daerah BI Sunarni iku wis terkenal, Mbah. Paling cantik. Oh. Paling cantik. Paling laris. Iya, iya. Tak nyoba anak-anak Pandhawa cobanan ya. Legane kaiku tak candhak. Bangkeamu. Tak anake. Dadi apa we legane atiku? Ben dadi sikik. Ben iringane mapan sik. Bener Mbah, bener. Setuju. Sama iki? Setiaki. Setiaki? Yo. Ya ampun, brengose padha aku. Yo. Kowe sapa? Solikin. Solikin kok suarane kaya ngono. Aku Sunarni. Areng apa? Perang.
Ayo mungsuh aku. Tenan? Yo. Yakin? Yo. Oh, wani? Wani. Oke, Mas, 75 radinyang. 75 apane? 75 kena untu Bali Selawe. Kuwi apa? Ya ampun, masa radeng kurang gaul. Sawang to sawang kan wis cantik kaya ngene, Mas. Mas. Kowe iki arep perang bareng apa? Iki mau wis dadi nyang-nyangane. Rasa ndak tau kan bertingsing. Ayo. Ayo. Nanti papane golek sing rada peteng. Kowe iki arep ngopo? Mas. Mas. Ngopo? Aku wis kebacut terangsang kowe. Nyawang bro, masa kowe ya menolak diriku to ya. Ya ampun, servis memuaskan, Bro. Ditanggung ora bakal gelo. Ayo to. Kowe perang karo aku ora tele-tele-te. Kliwat tele-tele. Ora tele-tele. Aja salikin. Ayo. Ngejak piye, model piye, gaya piye, aku manut, aku manut, Mas. Ya ampun, apa aku kurang cantik, apa aku kurang seksi, benda-benda wis kedadian kok mesti melayu lho. Asem, asem. Iya, golek konsumen liyane. Nek ora ngono masa udan gerjih kaya ngene blas ra ono siji-siji. Anakku sik mangan apa? Aku sesuk le nyaur bang piye? Ayo pendhawa kene sing padha kilang. Wonten menapa paman? Kula mboten ajeng nderek perang. Sebabipun Mang Tenggo piyambak nggih. Ya ampun, aku paling suka pria bertato. Asemi model piye lho, tato iya sing apik, tato kok sisik. Sopo iki? Solikin. Bengesi biar cantik, Mas. Biar ketok menarik. Tapa, Mas? Ontorjo. Ya, ontorjo. Iya. Kulune akeh banget, ya. Iya. Are ngopo? Mbok dikerok. Risi lho, risi. Are tak kerok ora iku urusanku, kudu urusan kowe sing gawe gilane Paman Setyaki. Iki pamanmu ta? Iya. Ya ampun dijek enom lho padahal. Wes disebut paman. Iya. Kowe arep ngopo? Perang karo aku. Perang piye? Iya. Ya saiki ya. Wes jam 2:30 kok ndak kebiaran ya. Iya. Derek wes to aku sing meneng wae wes sampean sing pola. Iya to. Apa aku sing pola sampean sing meneng wae ya. Ayo to. Ya wes saiki wes 55 ora masalah. Keterangan ini iki sing marai. Asemi digdaya banget iso aslep bumi. Iso aslep bumi. Ya ampun. Sapa meneh iki sing gelem karo aku sing tak wedi abek. Mesti yo gila iki ketok rain-rainane ira tak wani royal. Mesti wedi. Sapa iki? Solikin. Solikin. Antasena. Allah. Gene kanca lawas. Mas Sena. Kelingan gak, kelingan rong Mas. Ya ampun tuh sampean tau tadi numbang motor itu mandek neng Taman Pintar. Terus tak susul saka kidul itu. Kelingan ora, ya ampun.
Masa lali ya, aku ngerti. Terus tak jejeri, kowe numpak montor, aku terus bonceng nang buri di standar ke loro. Iki mbiyen tangane nakal banget. Orang ngerti nek ming sumpelan ya diremet-remet. Kae kowe to. Heeh, are tak pateni. Hus. Masa kaya ngono ya ampun, kejeme ra sama-sama masa dipateni. Aja dipateni dilangen-dilangen. Kaya apa wae? Are ngopo rene? Mungsu anak-anak Pandhawa tak rangket. Tak bondo tangane, le bondo tangane nang mburi. Iya. Terus tak idek-idek dadane. Tak demeki nggon weteng. Aku mbayangke sing werna-werna lho, Mas. Aku mbayangke sing ora-ora lho. Ya nek ora gelem bayangke bali. Ora gelem bali tak ajar ning kene. Masa kowe mentolo karo aku? Aku kan dudu lanang. Dudu lanang ning prajurit. Iya to? Kowe mungsuh. Kowe majune berarti kowe prajurit. Aku prajurit. Arep kowe dudu lanang nek majurine. Tobat. Apa wani karo aku sing tak wedeni apa? Ngapae? Keterlaluan. Lah kowe iki prajurit maju kok mulih kok nangis ki ngapa? Kok nek meng diantem ora apa-apa, Mbah. Ya ngapa? Awak dadi abuh kaya ngono. Oh, senengnya keterlaluan. Ya ampun, ya ampun. Dijebol sak gegem. Ya piye arang ya perang ki bebas kok. Mas Tondo kurang arta ngapa? Ajeng kula temploke ben cukul kaya cukul dhewe ora cocok templok-templok ya apa-apa wis kowe iki ngeyel ngandani mau kon rasa perang ya melu perang saiki piye nggih mlampah sakit ayo rasa mlaku nglesat sampean nggih tegel ayo le nangis kok tenanan. Uwes, sakit mah, sakit. Sakit lahir, sakit batin. Barang kowe nangis ki aku malah nafsu. Prajuritku padha salang tunjang rebut dujung bisa menang. Anak-anak Pandhawa pancen digdaya sekti kalintang jayaning perang. Yo, kewajibaning kula taunu kudu iso ngrangket anak Pandhawa ngrangket karo Pandhawane. Anak-anak Pandhawa lena kaprayedanmu. Kowe tak lebokno ning kekuatanku ya jimatku kang aran kantong karumbo. Aja kok mung isi anak Pandhawa jagat bae marumbo. Ha?
Pasiso siji wae. Kabeh anak-anak pendo mlebu terus sapa mbelani bareng mati lekane. Hai. Dalang kuku karepe dhewe. Wah, menungso ora tatanan. Lah kok bener ngendikaning Bekawan Durna pancen siswane siji iki pilih tanding boboting yuda. Anak-anak Pandhawa padha kena daya kemandening si Kurata. Hei, iki nata Mandura Prabu Baladewa. Gerangane sampun nang lisan keparat iblis lanang. Coba palang iyayi lah kok dadi si Adi prapto nang papan gini kok Rabu kulo ingin sampun mangertos dateng lampan ingin sampun lampah biwet kok Rabu rawuh merpeki dateng koro putra kulo sampun mangertos lah si Adi mapan ini ngendi kulo aling-aling mega malang sampun ngantos kulo dipun ngertos di dening koro putra pendawa ini pun ngawat-awati dateng polah selagani pun koro putra pendawa yang ngono si Adi ngerti marang kanane jagone wong Ngastina inggih buta aran Goro Tahono ngibaratipun menika geni nedeng lagi mubal upamiya dipun siram mawi toya mboten saged sirep nanging malah saya mubal lah terus apa si Adi uga prisa menyang dilenggahi Prabu Punta sakadang Pandhawa jare murca apa Prabu upamiya kula ngertos kula mboten badhe ambabari dhateng paduka Kanjeng Koko Prabu. Kula mboten badhe caos menika dhateng paduka Kanjeng Koko Prabu. Lho. Lah kok ora tok meneh ngerti? Langkung prayogi menawi jeneng ngandika tuntut tindakipun ingkang rayi. Nendi? Sampun to? Nderek mboten? Yo, aku melu. Lah anak-anak Pandhawa mangke wonten cariyosipun piyambak kok Prabu. Prabu Baladewa ora Pandurawati ninggal paparatan ya yen ngono negara Ngamarta kumplang playune Baladewa lan Kresna dadi titikan nggonku bakal ketemu karo para Pandhawa. Oh, tawa-tawa tanisko kadoan ngendi ketemu para Pandhawa ora bakal aku nganggo taliworo mesti bakal tak untapake nyawaning para Pandhawa ya kowe Kresna Baladewa.